Ah!
Perkara iki mesti sing dipindhingi
Duweni pamikiran kaya mangkene. Ing sembos ninjingi kabeh kuwi janji. Awit mongko kakak ora. Enak mikangan tadi apa kan hati pangan di kamu. Yento kakang kok ratu mulung gue ini kapi taya. Yento bisa mentak ke Boromondoro. Nangi. Yento punya pek. Minongko hati setiamu kakang kok ratu. Aku minongko katan. Katan ku bakal juru ngomongkan hati setiamu. Maka borong. Aku sakuk minongko cantik paito bakal kawe arang apan koro mendoro koyo mangkono tenanan kuwi ayo pusing patin anggur kungucapkan koyo mangkini awit aku pengit mangerteni ento kakang ni operatu koyo ngucer anggur ni nunggai kampar kocoy yoyo yayi banget panuwunku awit jeneng sira konjuro ngopo kang dadi krekatku mulo mulo tak kira padha disrati sawetara pratane patih kenyoret nabi jaya Sabdo pangan dikanipun Rekyono Wadid Juwita Ratu malah keporo ngarso Narapati Basukarno seandanipun muncati saking Payuh dan Juwita Ratu apa kang dadi rekaku wektu dina iki bakal kelakon Yayi kakang mbok ati kene yo anggone patih kenyoret nadi wis kelakon anggone bedah praja ngawongko mulo kabeh wae dadak ngenteni apa ayo ayo enggal bedah praja mandharaka